Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak, untuk materi berikutnya kelas 8 yaitu tembang macopat, ya, tembang macopat. Iki versi ini Bu Vita. Nah, sampean lah bahas tentang tembang macopat iku kudu enek sing diperhatekno. Enek telu yaiku guru gotro, guru lagu atau guru swara, atau guru wilangan. Apa sing diarani guru gotro? Iku baris. Pak guru lagu iku huruf terakhire. Guru wilangan iku suku kata. Nah, jenis tembang macopat iku enek piro? LKS sampean buka halaman 22 ya. Jenis tembang macopat iku ono 11. Mulai teko Mas Kumambang sampai Pucung. Nah, iki sing diarani guru gotro, guru lagu, guru wilangan. Sampean perhatekno. Sing diarani guru gotro iku lho baris iki lho, 1, 2, 3 lan sak teruse. Lah, sing diarani guru lagu kuwi huruf terakhire. Nah, iki I, A, E. Lak jagung gurine eng dijupuk sing iki huruf vokal I, S. Iki jenenge guru lagu. Lak guru wilangan iku suku kata, dadi dihitung. Ayo kabeh para kadang tani, berarti enek 10. Ayo kan, dilihat delok dandang gula. Gotrone enek 10 baris 1, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Baris pertama 10 iki suku katane, guru wilangane, I iki guru lagune. Ayo dibaleni maneh. Ayo kabeh para kadang tani, 10 I. Wes, ngerti ya? Oke. Iki bedone guru gotro, guru lagu karo guru wilangan. Bu Vita baleni maneh. Lak guru gotro iku baris. Nah, lak guru wilangan iku suku kata, dadi diitung. Nah, lak guru lagu iki huruf terakhir, digoleki sing huruf vokal, duduk huruf mati. Nah, saiki isine tembang macopat. Jadi tembang macopat 11 kuwi isine macem-macem. Maksude isine iku lak mijil iku nerangne isine tentang asmara. Nah, iki lak LKS sampean halaman 24. Nah, iki sing luwih gampang maneh. Mijil iku isine asmara. Mas Kumambang kesedihan. Kinanti nyatakake asmara, sinom iku pitutur utawa nasihat, asmara dana asmara, durma nesu, dandang gula iku nyeritakake apa ae sembarang, dandang gula, gambuh iku nasihat, pangkur iku rasa mangkel, megatruh nrenyuhne ati, pucung iku guyonan. Nah, iki piye to carane nentokne tembang macopat ning LKS sampean mungkin gak ono iki tambahane. Tentokne gagasane tembang sing arep digawe apa, nulis guru lagu, guru gotro lan guru wilangan. Lho kan tetep to gawe ukara-ukara kang selaras. Teliti maneh tembung-tembung ukara. Nah, iku contone. Nah, iku mau. Iki contone nih. Bapak Puncung tigahmu agawe bingung. Anak mbok idai simboke sira elusi. Coba kanca batangan cangkriman kula. Iki termasuk pucung mergane enek 4 baris. Gotrone 4. Gotro kapisan wilangane 12. Guru lagune U. Gotro nomor 2 wilangane enek 6, guru lagune A. Gotro ketelu guru wilangane enek 8, guru lagune enek I. Terus iki sing terakhir enek 12 A. Nah, iki ya. Sampai sini. Tugasnya sampean
Tugasnya sampean gawe tembang macopat. Contohnya pripun Bu? Buka di YouTube tembang macopat. Pilihan sing sekiranya sampean paling gampang. Ya, di video engko bareng ngono terus diupload ning e-learning. Buka bahasa Jawa 8 genap terus penilaian K13. Ya, selamat mengerjakan, semoga selalu sukses, selalu sehat dan bahagia selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.